Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah. Saya masih, bisa nih aluminium, kayak batedas. Lawange tuku tarung, pokoke wong gak tarung, golek gati yo. Iki nang gone arek-arek tamune, ndukure lampune don wapi, cemretel ngono, sing pasti drop sellingan. Nah, iku nek bengi murepe wapi yo. Nang kene iki ono jendeloe sing iso dibuka tutup. Ben apa? Ben sirkulasi udara, mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut nenggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae. Iki sing langsung menghadap nang area karpote. Cara ngono sijine kacamata sijine sing iso dibuka tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Sebelah kanan ndukur ono cacepane AC ready. Tapi engko AC ne ben nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua e. Wis koyo ngene modele, sing pasti ono jendela sisan. Nah, saiki langsung memburi mrene.